Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya 'an Syekh Ahmad bin Abi Al-Hawari annahu 'ahada Syekhahu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu alla yukhalifahu fi syai'in. Falamma kana dhatu yawmin jaa'a wa huwa mashghulul qalbi faqala lahu ya ustad qad hamiyat tanur falam yukallimuhu fakarrara alayhi dhalik miraran. Falamma aksara alaihi qalahu idhab fadkhul fadhahaba min indihi wa dukhala fit tanur. Falamma kana ba'da sa'adin qala Syekh Abu Sulaiman ilhaqu Ahmad fa innahu ahadani alla yukhalifani fi syai'in. Faja'u ilaihi wa akhrajuhu minat tanur wa lam tadurruhu nar. Saderengipun waos napa niki ngaji gedhi kula atas nami piyambak nek tak sengaja mboten keranten kita tasih wulan apa Syawal aturaken sugeng riyade nyuwun ngapunten wa kulli amin wa antum bi khair mugi sedaya angsal barokah sing Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Niki nerangaken bilih tiang menika tenggene donya ngalam donya kala wingi dipun terangaken bilih wong niku kedah duwe guru. Tiang niku kedah duwe guru. Kados-kados wajib. Nggih, nek guru napa mawon. Amargi tiang niku mboten roh jithoke dhewe. Wong niku ora roh jithoke dhewe. Jadi supaya roh kesalahane dhewe, supaya roh awak dhewe nglakoni apik napa mboten iku kudu dituntun kalih guru. Mula seorang santri kalih gurune menika kudu duweni rasa sing amanah. Kudu duweni rasa sing napa niku tulus ikhlas ngladeni karo guru. Mriki dipun critakno Anis Syekh Ahmad bin Abi Al-Hawari annahu ahada Syekhahu. Ana Syekh Ahmad iki piyambake niku janji karo gurune. Janjine piye? Alla yukhalifahu fi syai'in. Bahwa dia janji tidak akan pernah nulayani bedani apa wae karo guru. Ora ngarah bedani apa wae karo guru. Gurune ngidul milu ngidul, ngalor milu ngalor sepokoke iku. Terkadang wong niku kathah wong manut karo kiai niku terkadang dipilih-pilih. Nek ngajine manut, ya ngajine manut. Tapi partene ora mah. Ya ta ora. Iku jenenge melu ta ora iku, Ya, wong jenenge amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallah batina wa dhahir. Jenenge iman iku ya zahir batin. Cangkeme iman, atine ya iman. Ono cangkem karo ati beda. Iku cara wong mikul, iku enteng-entengan. Jadi sing kiwa narik rono, sing tengen narik rono. Ora padha. Dadi iki ana siji murid janji karo guru, wis pokoke guru, pokoke saya tidak akan pernah nulayani apa wae sing jenengan perintah. Mergo syarat-syarat saya murid iku minimal umpama syarat saya wong golek ngilmu iku 100 sing 70 niku manut karo guru.
Umpama 100 iku syarate sing 70 manut, sing 30% iku mung belajar saide. Mergo ngendikane Al-Qur'an wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kowe kapan atimu resik, ngilmune gurumu yo bakal gembrojok nggone atine murid. Iku kaya ngono. Lah iki piyambake janji ora ngarah nulayani gurune. Siji mangsa piyambake sowan karo gurune. Delalah gurune iki lagi masghulul qalbi. Apa iku masghulul qalbi? Lagi sumpek atine, lagi galau. Lagi bal ditukari bojone ora wae ngono ya, lagi galau. Piyambake sowan karo gurune, delalah gurune pas galau. Baran pas galau piyambake ngendikan santrine kandha. Ya Syekh, niki mpun kula urupno pawone. Gurune gak ngrespon blas. Oh lagi napa lagi dibaleni neh fakar dibaleni neh Mbah napa pawone pun kula urupake mbuh piye critane kok ana cerita ngono apa sadurunge iku piyambake kon bakar terong mbok kon apa gak ro nggih intine napa guru niki pawone mun kula urupno krana gurune sumpek ngomonge ya glanyong wis nek wis mau urupno alung cemplunge kowe lak wis ngono langsung ngomongane iku kok ora sumpek sumpek mbok takoki wae iku ya wis nyemplung ae kesuwen akhire wong jenenge piyambake niku wis kadung janji karo gurune ngetan ngulon ya ngulon kon nyemplung ya kaya ceritane sapa kae sapa Warku Dara ketemu kon apa kon nyemplung nang gone segara apa jenenge mriki segara kawah piye lha iku gak kawah to dibuka iku lak Gatot Kaca iku ora wong Jawa blas iki katake kon nyemplung nang gone segara intine ngono nyemplung ora akhire nyemplung bareng nyemplung ndelalah malah ketemu karo sapa Dewa Ruci untuk ngelmu suci apa banyu bening sing di ibaratno banyu pawit roji banyu sing banget lah banyu bening iku bakal mok tampa nalika ora ana saidik wae atine santri bantah karo guru nggih kon ngidul ngalor barang ngono akhire kalau gue sumpah wis kowe nyemplung kesuwen akhirnya piyambak nyemplung barang santri ki nyemplung kemudian beberapa waktu gurune eling lho aku ki ngomong apa mau santri kok malah tak obong dhewe iku kepi piyambak mboten sadar barang piyambak niku sadar jajal cung tilik ana kae lho Ahmad iku jajal wong dene wis kadung janji ambek aku ora ngarah nulayani perintahku jajal delok wonge nyemplung tenan tau gak nang gone pawon tenan akhire piyambake nyemplanu dia santri liyane goleki piyambake niku delalah piyambake niku tenan nyemplung nang gone pawon lho tapi alhamdulillah mboten kok ora kobong iku mergo apa? Mergo dekne manut karo gurune minangka perintah Gusti Allah. Mangane tengene ngajeng niki dipun terangno wong kok tulus ikhlas nglakoni perintah Allah wong mau ibarate kaya pedange pangeran. Wong kok tulus ikhlas karo gurune nglakoni perintahe gurune wong mau padha karo apa pedange Gusti Allah. Masalah apa sing ora iso dipedhot karo pedange Gusti Allah? Kok trimo ora? Kok trimo sapi rada grik-grik ngono jijalah. Benerno atimu
obat bakal teko karepe dhewe lho ngono tandane kok. Kali rahmat ya tenang ae ora disawah semeneng bener karo Gusti. Ya, duwe pedhange Gusti Allah kaya. Nggih, niku salah siji cerita. Lah, alamate wong niku seneng karo Allah tenan, tulus karo Allah tenan. Nalika piyambake niku eling pangeran. Wong kok tulus tenan karo pangeran. Iku gambarane yang ngene, wong tulus karo gurune. Bojo wedok tulus karo wong lanane. Santri tulus karo gurune, padha ae. Gambarane wong kok tulus tenan karo Gusti Allah, nalika piyambake iku eling Allah, piyambake niku iftakhara, gagah. Apa ngerasa gagah. Alika awakmu eling pangeran, iku ngerasa gagah. Maksude gagah nang kene ora kok sombong mboten. Piye sampean niku ngerasa aku diwehi eling karo Gusti Allah, krana diwehi nikmat karo Gusti Allah ing ngatasé aku sing kakean dosa, kok isih duwe rahmat Allah eling karo Gusti Allah. Ora kok malah wah eling awake dhewe ora. Nalika piyambake niku eling Allah. Nalika bojo wedok eling bojo lanang iftakhara, gagah. Dia merasa gagah. Ing atese aku bojo wedok sing bendina bantah bojo lanang kaya bojoku lho bojoku. Wong ngene lek kuwi. Tapi nek pas eling nang njaba tetep dibela. Merasa napa membela bojo. Jajal kowe ngomong karo bojoku elek-elek aku, walah diteladung kowe. Yo, senajan ini bendina nang omah yo bantah, ae yo to yo. Jadi kuwi iftakhar, dia merasa gagah. Gagah ora krana sombong ora, ning krana piyambake iku ngrasa ing ngatasé aku sing kakean dosa, kok isih ditrah pangeran iso eling karo Gusti Allah. Ing ngatasé bojo wedok sing bendina bantah, kok isih diwehi eling karo bojo lanang. Itu luar biasa. Jadi wong nek wong wedok nek jane nek gelem eling karo bojo lanang, menawa ya ora patek COD ya. Ya, iki. Padha karo sampean, wong nek sering eling karo Allah, mesti gak nglakoni maksiat. Bojo wedok kapan eling karo merasa bangga dengan suaminya. TikTok lah iki lho, TikTok nek nawarno sing apik-apik lah. Lah ora ngarah CEO. Bendina kok assalamualaikum, selamat siang kok CEO. Iku ketoke ora tau metu, tapi bendina CEO. Yesus. Dadi iki maknane apa? Bojo sing ora patek merasa bangga dengan suami. Ya tobat ibu ya. Ya. Jadi nalika idza zakarallah iftakhar. Nalika wong ku apik tenan karo Allah alamate nalika dene eling iftakhar. Ngrasa napa gagah ning ora sombong. Dadi wong apik lak ngono kuwi. Piyambake nalika nglakoni apik, piyambake balike nang Gusti Allah. Alhamdulillah ing ngatasé aku isih ditrah karo Gusti Allah nglakoni keapian. Semono uga nalika dene nglakoni keapian tidak pernah merasa baik dengan orang lain. Iku jenenge wong sing apik tenan karo Gusti Allah. Hukiya an ba'dil masaya annahu kharaja yauman huwa wa talamidhuhu ila sayfil bahri fatawaddu'a summa qala lahum inni ra'aitu an na'bul bahra wa yamsi fihi faqal inna nakhafu an naghraq faqala qulu kullukum ya syekh. Jadi diceritano ana kiai ngajak muride nang pinggir segara, ana kiai ngajak santrine nang gone pinggir segara. Barang pinggir segara fatawaddu asumma qala lahum kon wudu terus dikandani murid-murid cung saiki uga awakmu melaku nyebrang
roh tanpa kapal. Saiki uga awakmu nyebrang segara tanpa kapal. Santri-santri nek kondo, ya Syekh, pripun niki awak dhewe niki wedine ambles. Awak dhewe niku wedine ambles guru. Wis ngene ae, kowe nek wedi ambles cukup nyebut aku. Ngomong ngono, cukup nyebut aku. Dadi ngucape ora bismillah. Cara upamane jenenge Rahmat yo birahmatin ya ngono ya. Kelawan jenenge roh ora bismillah ora namane Gusti Allah ning jenenge gurune. Kelawan barokahe guruku aku nyebrang segara. Jadi sekian banyak murid semuanya nyebut gurune, kabeh nyebut gurune. Kanthi gurune kula badhe nyebrang nggone segara. Ana siji murid sing nganggo nafsu. Siji murid nganggo nafsu. Mosok guruku kita wis bento ta piye? Ana bismillah kok diganti jenenge guru. Mestine nyebut asma Allah, iki malah nyebut asmane guru. Iki kaya rada murtad guruku iki. Akhire siji murid iki gak ngucapno gurune. Santri-santri sing nggawa sing nyebut gurune iki selamat kabeh, iso munggah nang segara kabeh. Sing siji sing nyebut Gusti Allah lho, malah nyebut bismillah, malah ambles lah kok aneh. Sing nyebut Allah malah ambles. Barang piyambake ambles tulung-tulung, barang tulung-tulung gurune kondola ya le cung, kowe wis tak kandhani nyebut aku. Aja nyebut pangeran. Kowe iku urung wayahe eling karo Gusti Allah. Elingmu iku kudu lewat aku lagi Gusti Allah. Peh kowe iso nyebut pangeran, gurumu mau lewati. Akhire awakmu ambles nang gone segara. Setamene ngoten akhire piyambake tobat, barang tobat akhire piyambake iso apa jenenge mlaku nang segara tanpa Jadi maknane ngendikane Al-Qur'an wabtagul wasilah. Awak dhewe iku kudu duwe wasilah mara nggone Gusti Allah. Kadang nang desa wong apethuk nggone Gusti Allah lewat manakib, lewat ngaji, lewat berjanjian manakib wae ora trimo siji. Ana manakib Syekh Qadir Jailani, ana manakib Basa Zili, ana manakib Sayyidah Khadijah. Kabeh iku kenek dienggo wasilah ndonga nggone Gusti Allah. Lan iku nuduhno bahwa senajan piye-piye lah awak dhewe iso ngaji, awak dhewe iso wiridan, aja ngrasa luwih dhuwur timbang guru. Mergo manut karo guru iku nggawa keselamatan dhewe. Manut karo gurune nggawa keselamatan dhewe sing awak dhewe gak iso nebak. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine ambles malah ora ambles. Kula niku gadah kenalan tiyang Demak, riyen teng kene Papua. Cerita sithik kene nggih teng Papua. Piyambake niku manggen teng kene pedalaman. Tenggeken kene kula dugi piyambake niku antara 200 kilo. Iku nek ngojek biasane regane 1 juta. Bingung ta aku ya, agar ngojek 1 juta, kadang 2 juta. Ngojek kok ngene sentani sampai teng kene niku. Piyambake niku tenggene mriku delalah karo Gusti Allah diwehi rezeki sing berlimpah. Saking berlimpahe piyambake niku gadahi bojo ape nglairno. Iku ora trima nyewa apa mobil truk kaya ngene Amrin, ora gak truk, helikopter. Iki tenan ceritane. Saking wonge duwe pirang banyak zaman semono mobil itu ya ana. Tapi kurang cepet, isih luwih cepet helikopter. Akhirnya piyambake iku apa jenenge nyewa helikopter. Wis. Lah aku rono kira-kira 2002. Kepake kula niku 2006 apa 2004 menawi. Piyambake niku cerita
Jebule niku dagangane wis rusak kabeh. Duwe ora duwe, utange pirang? Padahal biyen niku miliarder. Biyen miliarder. Akhirnya piyambake dolan ngene kula ngopi-ngopi biasa, wong nek wis bingung ya akhirnya ngopang. Dilalah sing dijak ngopi kok bingung karepe Dik. Ya, kula eling. Aku kok ngene pripun iki? Mbah aku dhewe yo gak roh. Aku yo ora iso jawab. Tapi kula akhirnya ngeten, jajal awakmu eling-eling. Biyen tau nglakoni donga ka gurumu sing mok lalekno, ana ta ora? Biyen awakmu tau duwe wiridan gurumu terus mok lalekno, eling-eling. Aku gak nuduh awakmu jajal eling eling-eling dhewe. Sebenarnya panjang piyambake niku mulai wis ngerasa sugih iku mau wis kondang. Wiridane kabeh sing nggo satu pun ora ono sing dilakoni. Kok sitok gak ono dilakoni. Sibuk golek jebule ninggalno apa sing didhawuhna gurune ndadekno rezekine ser. Jebule ngono. Piyambake akhire piyambake niku bareng rada eling sithik-sithik akhire manakib sing gurune diwaca maneh, wiridan sing gurune diwaca maneh. Dilalah ora suwe antara 2 tahun, kok suwi temen Mas yo, antara 2 tahun piyambake pun balik maneh ketata uripe sugih. Lah saiki wong wis mati. Saiki wong wis mati tenan iki. Kula gadah wae tenan iki Bapak. Dadi maknane apa-apa sing ana hubungane karo kiaimu aja sampe mok tinggalno. Mergo iku nggawa apa dhewe. Semono uga apa wae sing mok lakone ka gurumu iku mesti nggawa barokah dhewe sing barokah mau tanpa mok nyono, tanpa mok itung nganggo kalkulator. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine tenggelam malah ora tenggelam. Akeh crita ngono iku. Wong gara-gara eling gurune selap disameno pirang. Ya kaya ngene iki kula ngaji jane ora patek iso. Ndek mau kok ngene omah, pokoke Mbah Mun tak Fatihah gebut ngono ayo kok. Nyatane ya dirungokno wong ngaji nggih. Piye pun saya aku ora ya. Dadi mane ora nggawa kemulyaane dhewe ning nggawa kemulyaane gurune Al-Fatihah. A'udzu billahi